Menika wonten nawala ingkang tumibah ing pepangkon. Ya. Saking kula Bapak Supardi. Wah. Nyuwun langgam Lara Branta. Wah. Matur sembah nuwun. Menika wonten wajibipun 50.000 rupiah. Wah, matur sembah nuwun. Nah, klumpuk ngene sik. Ya. Langgam Lara Branta, Nduk. Ya. Sing dikeparengke minangkani sapa? Mbak Mulat. Nah, Mbak Mulat ning dibawani sik. Ya. Sing kepareng bawa sapa? Aku nyulun tulung karo kae orang guyang-guyu. Ki Glonder. Ya. Yo. Ah, ben kira-kira ketok. Ketok ki jumeneng. Ngadeg nggih Pak Bu. Ah, ben roh ayo ya. Monggo Mbak, digandeng Pak, digandeng. Wah, kira-kira ki koyo gandeng ki ngoni-ngoni ngono lho di. Disepoti. Tung. Ayo sepoti. Lah, monggang. Inggih para tamu ingkang minulya ing budi. Wah, temanten putri Persasat Batari Widowati, temanten kakung Pindha Brahala ingkang mangsa jalma. Lah iya ta. Dodol sia-sia. Rada rene ben kita ketok madhep rono. Monggo. Wah, Dujan. Iki jane piye to? Kowe iki jane meh dadi yoga apa arep dadi Pak Ustad? Yo, sekali. Oleh yoga apa sarungan iki pengajian apa piye? Wingi bareng ngisi kultum e. Ngisi kultum apa dapurmu? Lah iya ta, ya ora apa-apa wis. Mbok yo sarung kira-kira ya sing ireng rada kok oleh abang jreng iki kok. Lah nggih to. Wah, salaman sih Mbak, wis suwe ra tau petuk to? Suwe ra tau petuk mesti. Wilujeng dalu Kang Mas. Boleh ngomong, wah cangkeme ngancing. Anu niki wonten mriki lho. Lah iya. Wilujeng dalu. Lah ngono. Kira-kira piye nek petuk Mbak Mulat ngene iki piye? Ala aku biasa-biasa. Waduh lah, biar rawan damu. Biasane mboten wani nemeti. Ya biasane iki iruwe wedhus dadi iki. Lah kan niki lak ngingu wedhus, Mbak. Ngingu wedhus. Oh, anggaran umuk. Umuke ngene. Wah, wedhusku manak neh tambah. Ayo wong bendina kegiatan mbok kentriki dadi. Lho. Tibae wedhus omonganmu. Bertambah ki jenengan to. Lah iya. Siramen kuwi. Ke dapurmu. Oh, meludu ngono ngomong oke. Nah. Oh, biyen anu kae. Lah iya, ayo dibawani sik. Bawane apa pangkur apa ya kenek. Asmarandana ya kenek pelok. Anu situasi wae sing. Oke, situasi. Oh nggih. Njep apa, Rok? Situasi ki apa? Apa tembang apa? Kuwi dandang gula. Oh ya. Dandang gula. Aduh, Jan. Ayo diwiwiti. Pamintaku Di syuting ketok mencorong. Ha iya, apane untune le kuning iki dadi Mas Dalang Apa? mampir ben syutingan. ketok budale dadi iki. Kok gak enek sing putih ya? Ha iya. Kok manis? Jan nek mau dimatke kekaduan iki jan kaya ngemut kok dadi Lah iya, Jan. aku ki nek cara wayang. apa? Dengan iki. Sing endi? putih. Dudi. Jenengan sing putih. Ora, sing raine abang kuwi. Anggodo. Ha iya. Malah kaya sing pojok dhewe kae. Malah apik kae wong kae iki payu didol. Apa kuwi payu didol ya? Oh, batang iki didol nggo apa? Yo, ndak kelangan ngeng, nanti kok ndak buyar engko. Nimasito asih Ampun merem. Iki mereme mergone iki Terus nek jenengan karo ngangkat swara laras iki dhuwur men dadi kaya meh lelaku anu apa? tinggal melayu kancane. Lah ya kali merem kaya mecicil. yo resikoan wong bagus sing ento. Wah iya bagus sih. Bagus sih to. Iso bagus lho, dulurmu jedul kae lho.
Sopo? Kae lho idolmu lho. Nah. Oh. Kayak anu Bambang Sengkutu. Lah iya. Dan podole anu Temboro yang mau dipati dadi. Aku sing menyacahi dudu wong iki. Ngapa? Penampakan. Endi? Ku sing nyacahi. Gunang kancamu ngono kok. Lah dimat-mati kaya bonjol to kae. Apik ku. Podole cangkem elek dadi yo. Apot runtut tansah reruntungan. Nah, bener, Gek. Fotonen pas raine tok, Gek. Dadi pas anu kuwi kaya anu raine tok. Nah, esuk diadrepke ya ta. Nah. Dibelak Mas nggo Wi. wayang tengul dadi apik. Dadi Apik kuwi, apik. Wajahe tok, Wajahe tok. Nah, engko terus ditulisi apa? Di print. Oh, diprint oh diadrepke. Wo, sing ngomong adrepke sapa to ki mau? Ora. Di print. Mas Wik. Lah iya, Anu wah. nek tok wajahe tok to, Mas. Weh, Kan engko mah di-print. dipoto malah ngebak-baki memori pecah kabeh kamerane. Aja ngono. Mergo baguse nganti keliwat dadi. Aku ki nyawang di rupaku dhewe jan mungkuk-mungkuk. Wah iya mungkuk ngono. Yo ya pecanda lho. Oh, weh. Kancamu kae lho. Iya. Yang mungsu kowe. Lah iya. Lho, diwaca kanca. Lah Kayak iya. main Joromoyo. Ayo to dikendeli madange tok ning selo iki wae to. Kerdus 10 kerdus apa 10 kerdus sok entek lho aku ngumpen. Bahaya. Mereka iki diklumpukke jare klumpukke iki kok tak anu ya nggo kae-kae jebul digaglat dhewe. Bocah. Ya ora apa-apa. Heeh. Ngono kuwi nggo isen-isen donya kok ya. Lek penting urip. Ayo, apa iso urip ya? Ora iso urip kok le. Wah. Nek kira-kira nyawang ngene iki iso urip ora? Jalan karo mendem. Dapurmu. Bah, jajan. Ning aku Boleh. sing tak wedeni sing gampang itu. Ngopo? Kowe leluhur. Wow, Oh, aja ngono pasar kuwi ya. kae sepine sepuh lho. Oh, wah. Ha iya. Awas. Pakai mbako mbuh aja kei mbako, Pak Dik. Santai, Pak Dik. Balang buka. Ayo. Kan ngendi? Kan ngendi? Tekan silir. Ing sarina. Ora melu Sarina kok diceluki. Ning omah kono kok Sarina kok. Sawah nyine. Mau dijajar karo Mas Jolo ngene dadi ya apik ya. Oh, karo batang karo budung. Iya. Iya. Kon rene sisan nonton lho, kok rene sisan. Terus Wow. Sah. Ora bejaji ya. Ande ngono, aku iso gaene apa? Wis kowe tak penake turu wae. Lah sing bodho sapa? Wahyu. Oke. Wah. Dicur ki ngidul. Lah iya. Dri, dicur ki ngidul. Ambemu. Kok dujurke ngidul iki? Apa jur ngidul iki kok kapake? Ya le padha le muntir mbok wis. Oh iya. Mas, nuwun sewu iki ana dalang kok Sapa? kalah karo penggirong. Napa? Lah wong penggirong kok karo dalange kok Dri. Lah iya kok. Mbok Dhewe pancen liyane iku pancen jajalan atau. Pak Dalang apa Mas Dalang ngono kok. Ah. Dri. Ora ngono kok. Momongane Dik dalang apa piye? Dek apa piye ngono drandri Ah, drandri. Dadi oh. Los. Apa kok duwe anu e ora duwe krasa pangrasa ya. Kapan to? Sik pindah. nek Mas Sarjito ngarani Mas Glondor ora duwe utek ku ya salah. Lah kok iso? Tapi apa? Nek gedene sakmono ki isine apa nek ora? Anu kopong iki ora apa isine. kok ngono darani isi nanah. Lah, wah manggilan. Bun. Lho, sing kenang marah ndek polo. Wah, Jujur. Kayak turun Ngelake. dulu. kabeh kok sarwa elek ya. Bon. Sing ngepe-epe gara awake dhewe kuwi. Aku nek cara main Komajaya. Lah, Alah-alah. Komajaya apa? Komodo. Komajaya apa lulang lakang ngono kok. Komodo. Komajaya. Komodo, Ciruba. Bah. Tapi ireng manis kok.
Komodo lho. Kira-kira begitulah. Lah iya. Oke, ayo. Alah. Wah. Datan ginggang. Datan ginggang. Sarambute. Sarambut. Orang go. Orang go ta. Bare dia tuh sak rambute. Sarambut. Sarambut. Lah iya kok sarambut. Lah ya gara-gara lek pur ki mari marah. Kok tekan niku. Lah iya, aja dibacutke. Ah. Lamun adon caketing ati yen cedhak tansah mulan. Lah iki sing duwe ning kene, pancen cedhak Mbak Mulan cetas samul. Yo dulatke, dulatke. Kat mau mboten wani Lah dulatke. Salaman sik, salaman sik. Salaman. Salaman, Mbak. Lah, salaman yo dulatke no. Dulatke pas oreane dulatke. Ama bakdu. Muka ama badu ku iki. Ya ono burung bakdan ta bakdan sik. Bakdan sik. Bakdan. Sepinten 40. Popo coba lo. Piye? Piye? Ora kok. Sugeng. Ora anus. Jeng Riyadi. Lah iya terus. Lep 40 nyuwun ngapunten. Kok ora ngono, Pak? Biasane sepiro Sepiro gedene luputku ngono kuwi. Lah sepiro kok malah takon sepiro gedene luputku? Ya ngapura ya ngono kuwi. Kok sepiro gedene luputku? Lah kowe iki ndek luput ora? Bu, Nggih tembung Mboten kok. duwe. Ora kok sepiro gedene ndasku ngono ora. Ora. Niku yo gedhi lho, Pak. Pancen gedhe wong sirahe cething kok ya. Ayo. yen cedhak tansah. Loh, ayo bilung kan ayo. Mulan. Wah, dibalen neh ya. Sito asih Pindho mimi ora. Oh, Pindho tuku. mimi amin tuna. Ndang pindho mie ayam. Senengane jaipong mie ayam. Bareng limas anak Gagal. tapi wajib. Sito asih prayan. Matur sembah nuwun lek glondor, matur nuwun. Matur Kose, nuwun, Mas kudu suka. Glondor. Burung anu kok. Nggih. Burung rampung oleh Pripun? mudun iki ngopo? Iso joget-joget ora iso ora? Ora iso. Iso apa? Enggak glak ngono. Ada. Lah iya. Ya wis mudun wis lungguh nggih lungguh. Lah apa? Sikilku tidak, Mas. Oh, jan matane. Matane. Lah iya to. Ayo didak mongko sikil Mbak Arum itu ya anu wah jan didak anu brahala. Lah ya monggo langgamipun Loro Bronto mangke diseragenke nggih. Ya langgam sik. Yo. Yen kelingan bening sliramu aduh katiyon minut sin atiku yen siang tansah dalu datan bisa hendra
Lah yo. Kirange kathah meniki. Kathah lik dul. Wah, halo. Paling Apa? niki. Paling nom apa? dhewe. Lah ya paling bagus ngono. Paling Paling nom bagus, dhewe, paling paling tuwa nom. dhewe, kidul dhewe. Kae lho kidul dhewe paling tuwa dhewe. Oh, nggih. Kayak Alah jenengane. kowe kuwi lho mbah mlingok. Oh. Niki pun rabi dereng to? Nah, Pun rabi dereng. derek. Oh, dereng to. Ora. Isih Joko to tibake. Isih mangsamu ki wong kuwi laire bareng Gunung Merapi kok dadi. Tulis ya bareng Gunung Merapi. Lha ya, monggo, Pak. Dadi enteni sing nyuling ku nanti ya. Awas. Jaipong ke Mas Iwan, jomplang ke yo. Aduh, ora. Janjane kowe nang ati galakatmu saja nyambiane hati kosong Matur sembah nuwun Mbak Mulat sampun pun aturaken langgam Loro Bronto dibablaske lali janjine. Ya. Matur sembah nuwun. Iki uga ana